Ayo, mumpung ketemu, biasanya main TikTok beda. Iya, kula ketek urueku. Iya tah? Iya, Sing bener sih Kang. urueku ningu medsos baik. Dadiku, Iya, barang ketemu asli priwe jawong kene. aslinya Mas Allah subhanahu. Hati-hati nang dalan ya. Ayo gue majikan masih dianteni. Masih kembali di Sengko. Banggo sing duwe hajat. Mimi Resti. Hey. Kayak tanggul bendungan bengkak ora kirahan sakit pakai banyu kewadahan Takang blekelingan. Ayo majikan. Majikan bos Taiwan. Sing duwe Taiwan. hati kita berkenyang pada sirah saking sering lara siti kawini sirah pengen mikir hati klik kuat duwe demenan sing pengkhianat. Masih kembali Sengko. Kanggo majikan. Sing duwe bojen. Masih bareng Rian ada. Asik. Ayo Mimi Resti. Apa sirah li duwe niat arep sadar pengen disabari ngedeki rai kaya langkah rega diri godong apa digawe kupat hati lara wis ora kuat kaya atine kita berkenyang parisirah saking sering lara sing digawani sirah pengen ninggal hati beli kuat duwe demenan sing pengkhianat. Kang Aceh. Iya nak, Duwe demenan pengkhianat gue lakukan. menang apa sih nak? Dasarnya ake wong ganteng pirang-pirang. Wong ganteng pirang-pirang. Iya bener. Terus senangan dilelara konon. Iya. Sing sabar. Ayo nak. Mimi Resti. Majikan. Banggo sing duwe Taiwan. Ayo bos. Disabari ngedeki rai kaya langkah rega diri. Masih bareng Rian ada bergoyang yuk. Apa sirah li duwe niat arep sadar pengen tobat godong apa digawe kuat hati lara wis ora kuat kaya tanggul bendungan bengkak ora kirahan sakit pakai banyu banjir beli wadah
Masih bareng Rian ada